mingkar mingkurengo kara akarana karenan marti siwi renek wedang nganggur to Le nyanyi pisan njaluk wedang barang ki yo lah iki ora aku ki suwe iki mang suwen neh nunggu lho dadi iki batih dhewe ngelak apa-apa iki dombeke apa ora iya no ya ngelmen to iki ya sinawung resmini ngapunten jenengan ngunjuk piyambak nggih dijeplek nggih masalahe kula niki kulinane dombene kula tak mimik sriyen nggih monggo ndredeg Pak niki Pak Sinopo Sino Karto mereka tarto pakar tining ngelmu luhung kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming aji suwe arah ketemu sliramu gawe kangening atiku tak sukon rindan ladamu pamujiku manggiya Soalnya penak iki. Soalnya siapa Mas? SB Audio. SB.
Audio. Piantun ki nek energik ngoten iki kula remen. Aku tau. Heeh. Yo. Energik terus sumeh, Heeh. gapiak, semana ora ketok Aku ki nek semanake ora iki wis majer. Oh, ampun majer to. Lah ki wis ora semanak iki. Tapi malah apik nek majer iki regane larang biasa. Masa iya? Heeh. Kok ditekokke piro tekan ya? Oh, guyon. Oh iya, oh guyan. Hmm. Wedangku keri. Iya lah, nyanyi pisan iki wedang. Ya. Nggih, iya. Nyanyi pra ngombe iki engko malah. Matur nuwun ya, Le. Nggih, Bu. Matur nuwun, Pak. Nggih. Dipun senggai. Nggih. Mangke melih lho Pak ya. Jenengan senggae melih. Mengke senggak melih nggih, Pak. Nggih. Nggih. Matur sembah